aku gawe wilang pun bapak yo. Kula dicegah kalimat. Iya, besok kue bakal di garwa karo Dimas Broto. Kutu pribadi kapan Rama? Ora kok kebutan iki. Lama juban. Majulan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Dimas Broto. Ya. Dino iki cepat-cepat. Esuk-esuk karo Bapak budal ana ing Kuton. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kabar iki kula prepare Rama. Ora oke alhamdulillah. Iki kau apa ya? Apa? Excited loh. Excited loh Mas. Dok, ora usah kesuwen blok cemplok. Ayo, karo Bapak budal ana Kuton. Weton gudang gede. Duk. Gudang gede. Duk. Grokan. Nah, gede meneh. Gede di sini. Oh. Wajono. Duk. Pripun kok Bapak? Sutimen. Sapa? Anak dhewe kali yo. Ala ini Sutimen. Suminem. Wah, sumitan. Sumiten. Injil Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne ya. Maksudnya pripun? Kekso. Pripun ta Rama? Ben masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Apa sih ta Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Dimas Broto. Sesuk iki kula iki penyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku manten aku kuwi iki kok nganu lho. Apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Terus dalange aja iki Bayu Aji aja. Aja sing iki ready bilung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu ora krungu kabar yen Dimas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabeke karo kowe Sumiten. Kok ora sing nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus kok pucuke rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis manicure apa jenenge Sampai kok ora buka Facebook. Itu kelakon dhewe. Iya. Yen wis jenggot iki apa iki Ponorogo. Ponorogo kuwi wis buka ning Ponorogo pos yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cengko Marsya. Aspek barang ana kuwi to. Kuwi iki jenenge bapakku mbok aja ndol-doli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugur-nguguri kowe kae. Ning iki pawarta sing bener ya Sumiten. Yen kabar burung iki kok ping hoax. Ora, iki ra kenyataan. Nek ora percaya ora jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah cempluk sik wis diangkat dadi ketua MBG. Bukan koperasi terlalu lebih. Pal, dadak cemplok wis tak dijauhke itu. Kayak anu cempluk karo Mas BG. Bege sareng si cemplok. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis. Batalno. Kok dibatalne iki? Cemplok iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cengko Marsya ora rabi karo kowe dicari lho. Piye Bapak? Tenan kok ora jerit bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngene. Wong anake rabi kok malah dibatalne iki sing apa sapa? Bapak iki ya kudu iki. Bapak tekan tenan apa malah harus dadi aku nek dadi mantan aku piye Bapak? Wong itu soalnya koyo ngene ya. Aku
piye karo Adipati kok pangkate? Pangkate bapak ki opo lho? Kalau misalnya karo aku terus luar dalam wis tak resine kabeh lho. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Ben Masih Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe onang opo yang bakal batalne si Den Masih Broto bakal rabi karo. Malah pengen nekku. Apa ya? Yen iso batalno rabi karo Den Masih Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Masih Broto. Aku seneng memang karo Den Masih Wis kok, Broto. mangko bapak kowe tak rabene karo liyane Den Masih Broto iki ketoke sukses Ben. Sopo? Tukang son. Aku kira tuh memang kudu tarung-tarung. Wis tau nang juga jadi tes dicoba. Mana ngono to, Pak? Pak, tak. Bapak ini lho pirang lho. Bapak ini nyebar undangan ana ing Pak. Lah dibanding kono lagi kurang wis 7.590 sama 7.8. Sabar karo sawetara mbok menawa Den Masih Broto ki dadi jodohmu. Ya. Iso Pak, aku kudu menika karo Suwaji. Suwaji kok gone jatuh. Dan Dok, ini dulu Dok. Dan Aku bapakmu. Aku kangen seliramu, alah Mas. Iki kanggo ngabur-ngabur. Halo bapakmu Dok. Bapakmu sampe Dok. Masa bapakmu sampe ngadai ini. Aku lo gak di sini kok. Ten, ini kondo. Aku bapak. Udah, masih Broto aku ora kalih. Mas Broto isane rada merengas ngene. Aku mau memilih banyak lah, aku memilih banyak. Mas iki kok anu dibuka. Aleng, ten aja ya bapakmu ten. Bapak. Ten. Abine uwe dicari udah. Bapak Kayak bulos lho, Pak.
secok. Mulai kumpul ke rapi. Kali. Dino iki aku bakal menehi ulem sesuk isuk. Kakek dulu. Yo kene kuwi muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Ini siapa, Pak? Siapa? Dennis Rata ini! Dennis Rata! Ini ramaku! Ini siapa? Ben, bapak yo lagi harus. Apa ya sen? Ini ku masalah. Ini siapa? Dino iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk kok anakku cemplung. Iki gara-gara sampean anakku dadi pindah kaya ngene kakek kula. Yen iso urungno anakku rabi harus dimasih broto, ben sumiter rabi harus dimasih broto. Yen ing wektu dino iki aku sepento dadi anakku cemplung bakal digawke marang Demase Broto. Urungno kakek wis urung. Ora bisa, Mak. Kan aku wis ngerti masih berangkat. Cemplung yen rambut urunge. Entoke kowe apa aku sing ngerti oleh paragane. Belum. Ringan lagi grojokan. Yen kono tak eleke sesuk tetep nunggoni ceplok. Urung lho Ora iso yen rambut urunge saberke ponakan ilang kowe. Ora baca to sapa bapak. Aku nanti. Mungkin ini langsung sebut. Oh, garis susun dok ini ngono. Mas,
Piye? Lo, Yang rebut balung tanpa isi. Anakmu seminten ndak kalah. Pencatu. Anakmu seminten bakal tak udaneni. wis, Tak waraske. Aku kaya wingi. aku ngakoni kalah kayak golo. Mula saka kowe aku njaluk tulung. Yo, anakku. Udah ono. Piye? Tambah ora. Kene lho. Kowe ngewangi donga, Bro. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae, Bro. Banyune bapak jukukno, Bro. Mas Broto aku sido karo dadi bojo. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene, cantik cerita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih, putih, nikrih. Getih, abang, limpang. Kaki bumi ini bumi kaki, danyang dari danyang. Danyang sing Aku bau. wis dadi bojone Mas Broto.